mumpung menika bilanipun Mbak Apri Mimin sampun kepareng rawuh plerak ica. Yuk. Monggo jumeneng Mbak Apri Mimin. Mbak Mimin sugeng rawuh. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Sugeng dalu Mbak Limbo. Pinanggih malih. Pinanggih malih. Dalu punika bingah tanpa upami saged pinanggih kalian Pak Nardi ugi warga Kota Magelang. Memperingati hari ulang tahun Kota Magelang yang ke 1119. Luar biasa, kedah semangat karena sejarah elek Kota Magelang itu menjadi kota tertua di Indonesia. Luar biasa ya, Cez. Usiane wis 1000. Tepuk tangan untuk Kota Magelang. Halah. Suaramu kok ada beker-beker ketok lanangmu lho, beri kok iki. Neng kene stylenya itu lho. Gon MOU, gon Memorandum of Understanding. Nggih. Kowe bagian kalem. Heeh. Kowe nggon aku bagian nggo anu rupa. Kowe adol swara, aku adol rupa. Kan ngono kok malah suarane kok malah gedene kaya ngono ra ya piye to sing tak adol ki apane? Oh, berarti aku rekane dadi wedok. Wedok. Iki sowan kalau mau Bapak Wali Kota, Bapak Wakil Wali Kota sampun Pak Damar ugi Bapak Dr. Sri Harto. Kalau mau sampun lelagon sampun wah luar biasa. Budaya. Beliaunya niku juga budayawan juga, Mbak. Oh, ngaten. Nggih. Menika dasaripun nggih beliau niku asli saking lalatan Boyolali. Boyolali. Nggih. Kelahiran asli Boyolali Banten nggih. Janipun kula niku saking Boyolali. Putrinanipun Bapak Sri Harto saking Boyolali. Janipun kula menika ya gumun lho. Gumun. Atase hari jadi Kota Magelang yang ke 1119. Nggih.
kudune ngrawuhke bintang tamu Jakarta sing hebat-hebat men nggih, kelakon nggih. Kok kula sing didhawuhi niku kula ngantos nyuwun pirsa, klentu mboten lajeng kula nyuwun pirsa kalian para panitia. Ngendikanipun diriwangi salat malam niku ketemune jenenge mimin. Ketemune jenenge ora mimin kok. Sukimin. Lah, berarti kan ya nek iso ya sembur-sembur tutur to, Ces. Dibalik kekurangan manusia mesti duwe keluwihan piye carane. Tinggal kita mengolah, mengedukasi paribasan mana yang perlu dikembangkan, mana yang perlu dikurangi loh. Aku anake wong desa, aku anake wong tani arep dadi apa? Aku mau lulusan ngene. Jadi jangan berkecil hati. Piye carane gedhekke hati, memberikan dorongan moral support. Loh, jadi jangan merasa oh, kowe minoritas tidak punya kemampuan. Tapi nek tok olah kemampuanmu, tok gali, pasti ada kelebihan. Jadi cacingnya manfaat digo tanduran men sok menungso ora manfaat. Loh, dadi kudu ngono kuwi. Kudu optimis. Contohnya kaya kowe senadyan to kowe dhisik ki tukang keruk wedi, saiki ya iso dadi kaya ngene. Lah, sapa ta sing ngira kun fayakun nek Gusti Allah berkehendak saiki dadi artis paling populer 2000. Di ana wayang Mimin, ketoprakan, Mimin, uyon-uyon, Mimin, campur sari. Mimin. Pasar Magelang enek maling. Ya ora nek kuwi ora. Ini masa jahiliyah kebodohan. Kota Magelang menika Magelang maju, sehat dan bahagia. Magelang maju, sehat dan bahagia. Kenapa kalau ke Magelang itu selalu bahagia? Kenapa, Le? Apa? Karena Magelang kan kota 1000 bunga, sejuta bunga. Sejuta bunga. Jadi kita berbunga-bunga. Atine kudu ayem, Mbak. Presiden sedaya. Apapun problem dengan yang rumah, jangan dibawa ke panggung. Nah, jadi harus fresh. Kita penghibur, kita penampil. Pak Kuning Tanah Jawi niku wonten ing Selatan Kota Magelang. Nggih, cocok. Nggih. Sampun wonten ing Gunung Tidar menika. Nggih, Bajan. Lo kota 1000 bunga niku Kota Magelang niku leres. Kota sejarah. Nggih, kota sejarah. Ugi menika wonten Akmil adalah Kawah Condromuka ingkang dipungodhog para jenderal-jenderal yang ada di Kota Magelang. Para priagung ingkang benjang badhe mimpin bangsanya dhewe digodhog ning Kota Magelang. Pramila menika wau wonten dawuh saking nanipun Pak Dr. Sri Suharso. Nggih. Menika Kota Magelang yang 1000 bunga menika dipun aturaken nggih menika langgam utawi. Oh, langgam mboten. Langgamipun wonten. Langgamipun. Wonten karya saking nanipun Kinarto Sabdo. Kenapa menika judulipun? Dipun aturaken sak menika Mawar Kuning. Oh, Mawar Kuning. Nggih. Monggo. Sareng Ibu Mesinde. Sinalaras Mbak Abri Mimin. Nggih. Diritani kanca-kanca nggih. Kersanipun. Monggo. Mawar Kuning. Monggo sa. Mawar angklong sumping
mujudaken bilih Kota Magelang, kota sejuta bunga. Sejuta bunga. Kota Magelang membangun bersama, melayani sepenuh hati. Luar biasa. Dipun pangerteni pun Bapak Haji Damar Prastiono, uginipun Bapak Dr. Sri Harso MKes SGS menika. Yes wani Pak Wali Kota ki karo aku tuwek aku lho, Bri. Masa? Lah ning ya luar biasa nyatane dipercaya warga. Kula lagi mlebu mau kok nek cah cilik-cilike Mbah Kakung. Ngono kok Mbah Kakung kuwi to. Budhe ngono kok Mbah Kakung. Nek cah cilik ki ya anu ya tulus ora iso diapusi ya. Nggih, Kota Magelang nika kota perdagangan dan kota jasa, Mbak menika. Nggih. Pramila estu mugi-mugi beliaunya minanipun Bapak Haji Damar Prastiono, minanipun Bapak Dr. Sri Harso menika amanah anggenipun dados wali kota dan wakil wali kota. Amin ya rabbal alamin. Pak Damar dan Bapak Dr. Sri Harso. Ugi matur nuwun dhateng minanipun aparat Kapolres Kota Magelang. Ugi saking Dandim 0705, ugi saking Ketua Pupadi minanipun Bapak Susilo Anggoro. Sembah nuwun. Nggih, ugi saking Bapak Kabid nyanipun Bapak Sugeng Priyadi menika pinangka Kabid saking Lalatan Kota Magelang, Mbak Apri. Nggih. Pak Susilo Anggoro kula pun nate tepang jian Ketua Pepadi anu Magelang nika sampun pinanggih piyainipun nggih. Pancen nek suatu wilayah pengen maju ki ya syaratnya ana papat. Apa le? Dadi siji nomor siji kuwi kudu apa? Alime para ulama lan pemuka agama. Oh. Sing iso nentremke swasana, sing saling melengkapi. Dadi nek ana suasana panas beliau menginginkan. Ya, terus nomor loro dermawane wong sugih. Wong sugih ning sing dermawan. Sing nomor telu dongane wong fakir. Dadi jangan aku wong ra duwe, aku wong bodho gitu. Dongane wong teraniaya malah ijabah. Sing nomor papat adil lan amanahe para pemimpin lan punggawa praja. Jadi masyarakat, pemimpin, pemuka agama kabeh nyawiji bersatu membangun suatu wilayah. Jenenge iki. Ora sak bene tenan. Ditintingi tenan kok iki bintang tamune bengi iki kok. Bintang tamu sing larang kok golek sing murah kok, Pri. Lah kowe iki bintang tamu jarene nek kene bintang tamu kok nek kono ira Satpol PP wedi iki ngopo? Iki masa dulu jahiliyah. Iki kok ya sik wedi kowe. Klaster program wonten Kota Magelang menika ngrawat Magelang. Magelang Tumoto, ugi Magelang Kita Peduli, Magelang Bergaung. Menika program unggulan wonten Kota Magelang. Nggih. Mugi selalu sukses. Amin. Amin. Visi misinipun kasembatan saking pindanipun Bapak-bapak panitia hiburan malam ini untuk warga Kota Magelang. Nggih cocok, Pak. Pokoke iki engko limbukan ngantek esuk. Ngantek esuk. Kon lakon bacutke sesuk. Sing penting aja ngantek keterak srengenge. Lah ngopo? Soale kowe engko bali lanang. Oh lah iya. Kembali ke fitrahnya ya, Pri lah ya. Dawuhipun saking milihipun Bapak panitia jangan sampai lewat jam 3. Oh, ngaten. Nggih, mboten wonten goro-goro
limbuan. Oh, matur. Lagi limbuan ngantos jam 3 kan lakone dereng kecandak. Bacutke sesuk bengi mboten napa-napa ora selak dibalekke nggone awake dhewe kabeh. Kok maksaku kok terus kesemangat. Mboten campur perizinan meleh kok nggone awake dhewe kabeh kok mboten napa-napa. Nggih, semoga menika Cas panglipur. Panglipur nggih mamerke swarane diapik nggih. Nggih, sadurunge mengke sinden-sinden warang nggon sing hebat-hebat saking sinar laras lah. Pokoknya bintang tamune di aturi wekdal dhisik. Oh, sinden kok umure 16 17 kabeh ya terus ra ono sing kira ono. Dipun tanjakaken Mbak Apri Mimin saking Lalatan Kladen. Lah sinden 17 tahun nak wis mentes-mentes wis dadi sinden. Lah nggih iki eneng sinden wis tuwi kae karo aku, Mbak, ngapunten nderek latihan. Aku yo batin, sinden wis tuwi kok lagi latihan, kok wayah payu mati aku. Maksud iki wonge ora sombong ora takabur, jane wis mumpuni ning beliau merendahkan Nyun sewu derek kelas. Lah ngomongnya lagi latihan wis tuwek lagi latihan. Sing salah panampamu kuwi kok le. Ugi dalem nika dipun giaraken langsung lumantar live streaming saking Dinas Kebudayaan ugi Sinar Laras. Matur sembah nuwun ingkang sampun giaraken. Menika wonten pamundutan dereng Mak Cangik. Nggih, menika saking minanipun Bapak Sri Suharso. Pak Wakil Wali Kota ngersakaken lelagon ingkang dipun kersakaken nggih menika lelagon Tombo Kangen. Nggih. Tombo Kangen. Nggih, Tombo Kangen mangke saged kur. Nggih. Nggih. Monggo. Oh, sak menika. Oh, nggih. Sak menika. Nggih. Oh. Mumpung beliau tasih pinarak lenggah. Langsung ngagem musik nggih menika. Kolaborasi kali kadang-kadang terpacu dalam melodi. Monggo Cok. Tombo Kangen. Sinar Laras Rumadi audio sound system klasik punya. Lelagonipun sampun pun pinangkani. Tombo Kangen. Tombo Kangen. Dados menika dicara wayangan menika ugi saged minangka tombo kangenipun Pak Sriharso terhadap warga. Kanggo ajang silaturahmi ta, Jas. Mergo silaturahmi iki apa? Manjangke seswa lan nyaketke rejeki. Lho, dadi aja sok medhot pas seduluran, ra beneran sik sedelo ora apa-apa ning jangan memutuskan tali silaturahmi. Tur aku ning kene iki ditekoni panitia to, Jas. Nyun sewu Mbak Mimin, Mbak Apri menawi dugi Magelang saking Klaten nyaosi tumbasan bensin pinten. Ngapunten Pak, kula mboten nate ngarani, soalnya kula niati silaturahmi. Terus dan alhamdulillah ditampa kanthi becik. Heeh to. Sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu, sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir dermo silaturahmi. Duit ki ra mung angka mung etungan. Lho, dikekno kan ora pandhe bersyukur ya kurang. Sithik dicukupkan dimudahkan. Lah barokah adalah gajine sithik ning bojone gemati, tanggane rukun, anake soleh-solekah, ndek maratuwa ya luar biasa saya ngerti lek digawani beras, gawani gedang, gawani gula lho. Berarti kan dicukupkan. Coba sedina apa itu diblonjo bojone 5 juta ning anake 3 mencret kabeh. Bojone mancing 5 dina ra mulih. Lah rak yo atine rak yo goreh to. Dadi sekarang itu wong urip aja mburu seneng. Ning mburu ayem. Nek kowe mburu ayem di situ ada kesenangan. Ning nek mburu seneng lho mesti atimu ayem. Iso atine seneng nek diburu pinjol terus pamanipun nggih to. Lho, lan sak pitute dadi persemboyan panjenengan menika duet karo sedulur iku dipun botaken. Kula pilih sedulur sing nyekel duit. Soalnya di bat-batan go gentenan ngoten lho maksudnya. Gitu, nggih. Nggih, bakunipun. Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, keparengipun dipun siaraken melalui saluran YouTube Pemerintah Kota Magelang. Pemerintah Kota Magelang ugi Sinar Laras. Radio Magelang FM dalu menika. Oh, nggih. Menika kathah para netizen ingkang sami WA, ugi sami kang pareng badhe ngersakaken lelagon. Menika Presiden Kondam daripun Mbak Wagyo ugi monitor. Oh, nggih. Ugi saking Lalatan Tangmengu menika ugi sami mirsani saking Kalimantan ugi. Menika wonten pamundhut, Mbak. Ngersakaken podang kuning ingkang tinggalipun Mbak Apri kalian Mbak Mimi. Oh, iya trepen ya le anggar pasak dhewe kok nggon masalah permanuan podang kuning. Lagu podang kuning oh iya. Ning aku ya gumun di Apri polahipun di Apri joget ning kene kok bokoke tekan ketep kono ya. Saking polahe lho nek lho. Piyayi lho nggih atase mboten sempurna kok iso kaya ngoten lho. Ora sempurna apa jelas no.
aja nanggung kowe. Maksudnya kowe piye? Asine ya ora putri murni to. Lah, ini kadang dadi kamerane, lho ya ampun Mbak Apri iki piye kakong iso ayune kok ngono. Berarti garwa-garwa panjenengan kuwi ning dalem nek diragati, diopeni, hatine tidak dirusak batinnya, dibahagiakan, dimuliakan ya akan cantik. Lho. Lah bojone dianiaya, malah bojone dhewe ra diopeni malah ngopeni bojone kancane. Bojone dhewe diopeni sik. Reksanen Ragatono. Saya teko. Saya teko bocahe. Lho, contoh sing konkrete diapri kakung lho. Diragati, disenengke atine, ayem tentrem soh cantik. Istri panjenengan jauh lebih cantik manakala kamu lihatkan. Istrimu adalah ladang pahalamu. Satu tetes air mata yang keluar dari seorang istri karena perlakuan suami 1000 dosa kanggone wong lanang nek ngantek wong wedok meneteskan satu. Termasuk kowe. Oh lah iya. Oh iya. Oh iya. Mah cerita. Lho mula. Nggih. Podang kuning menika minangka pamundhut saking keluarga besar Sengon Pinggir. Sengon Pinggir. Sembah nuwun. Gede. Kanggo keluarga sakinipun Bapak Sri Suharso, Bapak Suparmo, uginanipun Bapak Darmanto. Ngersakaken podang kuning. Mula lho Le. Sinda-sindan kok terima kasih. Suara hati kami sudah disampaikan ngono ki lho. Kuwi lho alasane aku dandan kaya ngene iki nggo pengeling-eling. Buat kena nggo pengeling-eling kanggone para priya. Wong lanang, Dadi nek nyawang wong wedok kuwi, aja saka rupa, aja saka bodi. Lah terus? Lah engko nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Oh lah iya malah padha lah. Ora malah nyanyi no. Nyanyi. Alah giyong giyong. Lah ya. Mula aja ngoyak gebyaring donya. Lah iya. Ngono lho. Mula para priya ki nek golek bojo ayu ya milih Apri. Ayu ning galak, nek aku rada rapate ayu ning gemati. Lah milih mung sesaat apa sing payah rendang iso benake gendeng. Lho. Wayah gawe pawang, gawe jogangan, dileboni dhewe. Nek nang balik Apri. Podang kuning diaturke ya Allah. Kapuraken bawa rumiyin Mbak Apri kan Mbak Iji. Seliramu sik adal kendel ya, Nok. Soale dadi aku ngopo seliramu takon kendel. So nek aku hijrah ning IKN kan aku ninggal kowe iki wis tetek ngono lho. Ada di bekantan. Bekantan ki lutung iki, Pri, lutung kono ki. Bekantan. Natian wujud temong peksi. Mugi katuraken nyanipun Bapak Wali Kota, nyanipun Bapak Haji Damar Prastyo menika. Si Kalian Ibu. Nyadong duka nggih Pak Damar, sekalian Ibu. Sok cantik ngono. Aku Pak Wali Kota jumeneng nang kene aku arep nyawange kok ora tekan aku wong cilik kok iso sepanggung karo beliau ki ora mongkok atine. Lah iya sak atase Sukimin iso kalau Pak Wali Kota. Mbak Mimin. Iya. Mbak Mimin kok Sukimin. Kusumane Ngayu Mimin Saputri Ratu Angga Inggih Pringganing Tias Ari Gustanti Akmi Pratista Arkademi Kuswardono kok Sukimin. Jeneng sakmono ki Yono artine. Kusumane Ngayu wis ngarani Trainoto Rembesing Madu dadi orang cepete-cepete ora muntul ora gereh-gereh. Ora mangka ikut lho. Pringganing Tias. Pringganing Tias ki mamah ling lair aku nang ngisor dapuran pring. Mula kowe rada gateli ngono lho. Sire pipis malah kebablasan metu aku. Walah. Akmi Piyayi Magelang nika piyayi budaya. Ringgit sami pinarak lengkap. Jan mongkok sangat kula ya Allah. Rasah mantuk urip nang Magelang apa piye Nek ya. Aku nek mirsani ibu-ibu sing ngagem jilbab ki ning ati kok rasane adem ayem ya Jas. Aku ning omah kok jilbaban sing ngene mbokku ya Lek. Lah kowe jenenge lanang ya ora tok jilbaban. Oh iya lah. Wong dhewe gelungan ora kabeh wong seneng kok malah jilbaban. Aku wis kleru. Berjilbab untuk menutup aurat utawa mengamankan diri kita. Lah kowe jilbaban nggo nutupi kala menjing ya wis kleru niatmu. Kaya dene wong olahraga lho. Aku olahraga biar sehat. Bonusnya langsing, bukan aku olahraga biar langsing. Lah kowe buru langsing terus nek sehat piye? Lho, dadi ngono, luruskan niatnya dulu. Nggih, Pak De. Kok salah meneh. Ayo bacotke nak. Aku tak dhuwur ya nduk men sing mburi mirsani kecantikanku aura sing positif ki sama mancar lho, Nok. Telek. Lah ya, lho, Mbak Mimin kajane ora ayune kok nyenengke.
Aprikae ayu tapi kok membosankan. Lah itu gumantung ati, ngono lho, Jas. Iki sing diarani never ending beauty. Apa kuwi? Kecantikan tiada pernah berakhir. Jadi gak ada masanya. Jadi ranggo tua. Ranggo tua. Langsung brek. Yo nganggo masuk angin, bro, masa langsung nganggo masuk angin barang gak ngagetke sedulur. Monggo Kanjeng Angger. Nggih. Kembali ke fitrahmu, Nok. Suara panut, ale suara lanang aja, guys. Panut. Suara zaman kue lahir. Ono, ndak darani. Ya aku isin karo mantanku. Sapa? Oh, sing rebab. Sing rebab to, mantanmu to kuwi. Iki dhisik Kristia kan kancaku, terus dadi pacarku, terus kene, Dek, ra sida rabi to aku wegah. Dek ngomong, Dek, sesuk rabi karo aku ya. Lah ngopo to Mas kok kesusu ben iso nggo gentenan karo bapak. Gentenan nyambut gawe. Gentenan nyambut gawe. Kene ya dalang. Dalang nek putrane dalang yo ngancane bapake dalang, celiramu yo ngamping-ngampingi. Waduh, takut tapi omonganmu horor lho, Pri aku. Halo. Lanang. Oh iya lali. Sok cantik. Kabeh ngertine kowe wedok lho, sing darani lanang aku tok. Nggih. Pak panitia Pak Sugeng wis kapusan lho, Le. Mbak mesti saiki gelo walah lanang bae. Lanang ya iki. Lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dibedheke sik. Nah. Nah, wahing sik. Telake diatur sik. Atur telak. Halus manis nengse. Kok kaya kurang gede ngono ta, Lek? Sing wewo iki singkirno. Aku tak tinggal ngomah kok ning wayah-wayangan iki tak tinggal ngomah. Tak tinggal ngomah dhewewer kucing. Oh alah. Mbok ra horor. Perbiasaanipun wonten skillipun manahi badhe swara kakung menika dipun swara putri. Anu begagah nika wiranipun dipun tarik ngelarak. Kowe swara wedok sik coba. Was suwe. Kowe mbok keplenet. Nyun sewu, Mbak, nyun sewu. Kalau aku bar maghrib swanten kula apik. Nyun sewu sindeni iki enten sing nyantet kula mboten. Nyun sewu kula nyun pirsa lho, ora kok menuduh lho nyun pirsa. Nyantet. Ora usah disantet wis remuk kok. Nyun sewu Mbak, nyun harus yakin larisku ora bakal ngurangi rezeki panjenengan. Laris panjenengan ora bakal ngurangi rezekiku. Jadi kok dadak nyantet-nyantet pajupat 5 pancer golek jukun nggo men kula ora ndak boleh. Gusti Allah ora bakal kleru bagi rezeki nggo umat. Ngopo dadak disantet barang. Mula kok mau bar ngisak kok wetengku aku kok ana wetengku koyo anu metu. Anu silet, lading, gunting ngono kuwi lho. Oh, layak mula kok ndokmu gur separo. Gimana silete? Apa iki? Wali ngapunten lho, Pak. Bapak wali kota lho. Bapak wali kota lho. Kiai budaya, kiai agamis lho. Aku gak nek guyon horor. Lah kandhani to. Kita dagelan, kita cowok dandan perempuan, tidak semua orang bisa menerima kita. Terus syaratnya dagel ki ono syaratnya. Apa? Siji nek guyon kalau kita melawak jangan nyinggung soal sara, suku, agama, ras dan adat istiadat. Karena kita besar karena beraneka agama, budaya lan sak piturute. Apa meneh Magelang tuh anu heterogen masyarakatnya. Nomor loro nek Indonesia ini nang Magelang, kota Magelang. Nomor loro nek guyon jangan jorok, ojo saru, ojo trocoh, ojo lekoh. Tenan ojo lekoh, ojo saru ngono mah guyon. Lah kok nek digodho wong lanang ya mbok tanggepi. Kan digodho niatku kan sedekah. Perkara niate zina kan sing salah kono. Sedekah ngono. Lho, apa iso? Ngendikane Pak Ustad, yen ra iso sedekah bondo donya, sedekah iku partikel utawa tenagamu. Lah tenagaku tak sedekahke, niatku sedekah kok kono do nyaman. Lah anggere aku bar sedekah kok dikek 30 ra salah kono. Lah ya niate elek. Berarti sing salah sing bayar mereka. Nek bayar ki bangsane Mbah Ahmad, Pak Deatemo, Pak Deraji. Diluruskan niatnya. Bacetne nok bacet kena. Begagah para. Begagah no. Iya. Dadi mau kudu ombong. Iya sing ombo no. Nek engko nek mingkup bledos. Apane to kuwi bledos? Anu golek iya Lek. Cok kandhani. Oh berarti kudu begagah tenan. Lah ya sak orane aku luwih senior saka kowe kok. Iya. Golek isi podang
jana lanang iba wedok bungeng lanang tiku lanang nyanding bisa wedok dadi lanang campur wedok meteng lho oh anu suarane iki lho Pri suara kok meteng tambah langgam rumiyin apa langsung gumyak nderek panjenengan langsung gumyak mawon nggih langsung gumyak kersanipun mboten ngantuk nggih Dek ning nggih nderek pamrayogi panjenengan nyuwun sewu podang kuning karya sinten Mbak Apri Mimin karyanipun nenek moyang Kidarno podang kuning karo udut dulu nggih kali udut dulu nggih ya nak enggak podang kuning oh berarti bau kowe sik nak oh buka uang buka telak ya nak buka telak Esa amane ngomong wis ora krasan keluyuran kang goleki sing tak sayang mubeng miterangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi nganti liya kang nyawang kleang-kleang tak sawang mencok neng ngepang ganjangan tak rindik saka kadohan sarwi mose dheweke ngaleh mencok seret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding slirane yo ora bakal atiku kakiwang liyan yen siput yang andudut ati kepranan ora mandah atiku sanesaya ndadra tak sranani sun pikak kula teken keluyuran kang goleki sing tak sayang mobang miterangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manem yen nganti liya kang nyawang kleang-kleang tak sawang mencok neng ngepang ganjangan tak rindik saka kadohan sarwi ngoceh dheweke ngaleh pentokan agame pikirku
komeng-komeng seret tireng tak sawang tambah manisi iba bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakalan iku kekiwang liyan yen sipot yang andudut ati kepranan ora manjah atiku sansaya ndatra tak sanani sun pikat mulute kendo sampun pamundhut Amri menika wonten atensi bilih menika ugi wonten tari gambyong. Oh ngaten. Saking widodari tlatah Magelang. Oh nggih. Nggih. Monggo Mbak Bilih sing mandhegani dipun iringi gambyong. Oh nggih. Anu PJTKI. Oke. Kok PJTKI? PKJT. PKJT kok PJTKI. Monggo saking Sanggaron. Seni tari Widowati Magelang. Widodari Magelang. Widodari Magelang. Ayo persiapan monggo. Kak Tregen. Dados satoto sama tegati sawi genggiri. Kepareng minggah datang pepanggungan sinar laras. Yuk. Ya, mangga bonang malih pika bonang, Mbah. Melok.
Tepuk tangan, tepuk tangan. Wis. Terima kasih. Gus salah. Tak kira Widodari tumurun. Tak kira widodari ngendu jebule kenya wandu le. Anya, wis dadi mbok-mbokan. Saking sanggar tari menapa menika Mbak E? Saking Mbok Bilih wonten perwakilan juru bicaranipun monggo. Niki suara wedok napa lanang? Ampun derek kemawon. Nggih, putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih tepangaken menika saking Dewi Prigel Ngigel saking Magelang inggih. Enten rencang-rencang gabungan saking Temanggung ugi. Oh nggih. Derek Mangayu Bagyo hari jadi Kota Magelang nggih dados 1119. Ya. Sapa sing perwakilan? Ayo sing tua kowe. Kok malah sing tua to ya? Ucapan untuk Kota Magelang. Semoga Magelang tambah jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semua masyarakatnya semakin makmur, Amin. serta sehat terus, ge. Amin ya. Pokoknya semuanya semangat, tetap semangat, jaga nama baik Kota Magelang. Yang apa jenenge pilih misine Kota Magelang kan menciptakan masyarakat yang bermanfaat. Karena sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat untuk makhluk lainnya. Senadyan minoritas neng tetap kudu berkualitas. Tepuk tangan kagem penyanyi. Ini ki Juga Kota Magelang kota tumoto, Mbak. Tumoto. Tetap semangat, ojo nglungguh, jadi diri sendiri. Sing penting ojo ngrugekke tangga teparu kadang pemitran nggih. Semangat dulur-dulurku kabeh, sukses kagem panjenengan nggih. Wong ayu kabeh. Salim karo sesepuh pine sepuh. Alah, jenengmu asli sapa? Tambah kuncoro tambah kundang kaya Mayo. Jeneng asli. Mayo. Jeneng KTP? Mahmud dadi Mayu. Iki jenenge wedok sapa? Anindya. Anindya. KTP ne? Aldi dadi Anindya. Iki sapa lah kaya Cina. Cina kebledosan selepan. Sapa jeneng asli jeneng wedoke sapa? Inces Alexa. Inces Alexa jenenge KTP. KTP Alek. Oh. Malah lek kaya jenenge tekku. Baluk gitu. Ini namanya siapa sayang? Iya, iki namanya siapa sayang? Namanya Kirana. Kirana lah kok kaya pit. Terus jenenge KTP siapa? Kirno. Walanono. Peh jenenge rakulaane lho. Bapak Wali Kota, Bapak Wali Kota, Bapak Wakil Wali Kota menika warga panjenengan yang perlu diberikan ruang di fenomena gunung es menika paribasan menika mewakili ratusan mungkin yang di luar sana yang nyun sewu diberikan wadah sehingga berkegiatan sing positif-positif. Positif lho pokoknya Pak Kirno. Nggih, Mbak. Ora kena tetek. Nggih, Nah. mboten. Kuwi Pun mboten tetek saniki. ora kena tetek. Ini penjahit ternyata. Online. Online. Sukses ya Dek Kirana. Dek Kirana, kir. Oh alah. Gelange jan gendol-gendol. Iki sapa menika Niken Salindri rambutnya dingenekke. Niken Mahalini. Niken Mahalini. Jenenge KTP sapa? Purwoko. Kowe iki macak sinden kok pawakanmu kok gentung ngono iki piye to iki?
Malah kaya manol Lah pasar. iki sak lete karo Lek Sukimin iki. Saumuran karo aku iki. Lah Paring asma sinten, Mbak? Novi. Novi. Menawi nama bawaan lahir? Navi. Navi. Oh, iki padha. Novi dan Novi. Kok umurmu padha kok kowe Sukimin lho, Lek. Ya aku ora ngerti kok. Sukses nggih Mbak Navi. Ya Allah halus. Bu Navi. Alah lah iki ya Allah kayak toko Mas berjalan iki ya. Ya Kok ampun. kaya apa jenenge? Sunggarane kok Gunung Merapi ya. Wah, gugrut coba gugrut. Jualah kok. Paring asma. Susune doyong ta Mbak kan? Langsung ngimin susunya. Aja gombale aja ditokke. Kos kaki. Iya. Nami paling Oh, asma sing Asma. Mitri Ayu Lestari yang selalu disukai para lelaki. Oh, lelakine mendem nek ra mendem ra kolu. Merem. Nama KTP. KTP Tarno. Tarno. Tarno, ora Tania Jaya. Lah nggih, sehat-sehat sayangku cintaku nggih. Paling asma sinten Mbak Yu? Indun. Indun kepala Indun. Jenenge KTP Mahfudin. Mahfudin. Walah, Mahfudin jadi Indun. Iki wong tuane jenenge abang piye ya? Alah. Aku gumun lho Lek, aku ya wedi lho. Ngapa? Aku lho wedi wong lenang-lenang kok do dandanke ora sengeni mbokne ya. Ora perlu tak jawab ya, Bri. Ngapa? Ndangong ora kalau mejeng ya ketok to kok le kok sing-sing ae. Mahfudin kesehariane sambene apa? Kegiatannya Kesehariannya perias atau Perias. Oh, perias. Perias. Sukses ya. Prias manten apa jenazah? Loh, loh, manten. perias jenazah itu yang penting tantanganipun. Penting pekerjaan tidak merugikan. Bismillah halal ya nanti berkah barokah lumintu atau dadi getih ya getih sing apik, dadi daging ya daging sing apik. Mergo nek dimasukin barang-barang sing haram kuwi engko paribasan di anak turun kandhanane angel merosal bodho. Ngono. Rungokke Ndun. Rungokke. Wadene pomone aku golek katutan sing aku ora mengguri lho, aku katutan haram pomone ya ngono ki. Lah kita bersihkan lho, piye carane to? Lah ngono kuwi. Wis semangat ya sayang Indun, sukses ya sayang. Heeh. Mahfudin. Mahfudin. Hati ya Den. Salajengipun. Sesuk ngerek ya. Kamu namanya siapa? Nama saya Rahma. Nama saya Rahma. Segendalo iki mbok-mbok ane. Mbok-mbokane. Sanes, Sanes. mbokane menika. Oh, kalau Sing wau. tuwek dhewe niku. Oh, niku sing alus. Bu Rahma pidalem saking pundi? Saking Magelang mawon. Magelang. Paring asma Setri Bu Rahma. Menawi Nggih. KTP-nipun Nur. Oh, Nur. walah. Nur ki cahaya ki Cahaya. kok iki malah peteng dedet ya, Bri. Tapi apapun aurane gelap. yang penting sehat selalu, Amin. sukses. Amin. Minoritas tidak boleh menjatuhkan tali, tapi saling support. Nggih. Gede ke atine. Nggih. Bagaimana bisa diterima oleh masyarakat, bagaimana bisa diterima oleh keluarga, tetap jadi diri sendiri dan kudu sukses. Nggih. Mergo nek wong ora sukses ki mesti paribasan dianggap remeh. Nggih. Sukses sesuai dengan profesinya Nggih. masing-masing. Nggih. Mangrungokke Gus Sukimin iki. Nggih. Ya support saling support Matur sehat-sehat ya suwun nggih Pak sayang. D. Pakde ta. Lenang-lenang kok do kecepatan kowe iki kok. Ya semuanya lancar nggih, monggo nggih. Iki selain nari sak lagu nyanyi bareng-bareng. Boleh, Ayo nggih. nyanyi sik Nggih. Oke ini. lagunya. Oh, perahu layar. Oke, Nggih. perahu layar. Monggo. Diberikan kesempatan dipun Berikan apresiasi. danipun Iki- Bapak Wali Kota. Mesti anu, Sebenarnya. apa jenenge iki do curhat nek perahu layar. Dhisik kowe karo aku ora bayar. Pak perahu layar. Ya ta? Perahu layar. Dados ah. Ya, ini dibagi. Sing gede-gede ning dhuwur. Yo. Sing cilik-cilik dhuwur. Yo. Ya. Out. Lelele. Aton ngawe-ngawe
budaya. Ya, Komplit. Alah, iya sayangku. Yo. Semoga mereka Mbak Ari Mardikaning sih. Mangga Mbak Ari mijil saking Salatiga. Salatiga. Matur nuwun adik-adikku sukses bahagia. Saking panjenenganipun Bapak Wali Kota Magelang nggak ngersaken tembang kangen, monggo Mbak Ariyanti kalian Mbak Ari. Mbak Ariyanti kalian Mbak Ari. Bosan, Mbak Dah, Ari mungkin dah sama- lu kita le ngawaske Kirno ngantek kami tenggeng. Kirno Oke, terima kasih Nanipun, beliau masih narangga. Nggih, monggo ngaturaken tembang kangen so. Mangga Mbak Ari Sinar Laras. dan Mbak Ariyanti. Yuk. Kolaborasi Jo.